namastu nomo sidem. Ono Ratu Sudibyo Pranateng Ratramu Ditya. Rep-rep surup Iwang Bratungopati. Montro-montro wetan Anggendanu Kilen. Kilen Pinayungan Asto Gongo Wirondanu. Asto Tangan Gongo Banyu Wiro Papan Danu Teksipun Tulis. Wonten pitaken sepupundi papan soho tulis. Sawana wonten ingkang matani sepuh papan, sawana wonten ingkang matani sepuh tulis. Menawi dalang mastani papan soho tulis tan prabedo. Ujaripun para winasis dalang punika ngudal piwulang awet. Dalang punika karana nggelarake suraosing wedo. Setunggal wedo paramayuga kalih wedo pustaka raja, tiga wedo purwakanda, sekawan wedo Mahabharata. Wedo sekawan mau suraos. Ana Taraka Datasawala padha jayanya moga Bathanga. Ana Taraka dumunung wonten ing sisih wetan Datasawala kidul padha jayanya kilen larep moga Bathanga. Purwaning cariyos awaton kandha Buddha Purwaka. Kandha marang caritane Buddha marang asale Purwaka marang kawitane. Pramila sakmangke winastanan perang budi kang tetela karya tilasing tabet. Ingkang awujud gambar ingkang rineka jalma yaiku ingkang winastanan wayang. Wayang minangka perlampito pepayingan gesang sarta gegambaraning pakartining manusa. Iku pakarti sae saha pakarti awon. Manusa tumindak sae badhe pikantuk nugroho ganjaran sekeco. Manusa tumindak awon badhe pikantuk pidana paukuman ngerkaos. Wayang kawinipun ringgit disipun karipta miring karana dipun anggit. Anggitanipun para pujangga linangkung duk inguni kalebet Kanjeng Sunan Kalijaga. Gumelaring jagat raya wonten jaman ageng tigang perkawis tunggal, jaman Tirta Yuga kalih, jaman Dwapara tiga, jaman Sengara. Senajan jagating menusa gitigang perkawis tunggal Guru Luka, kalih Ender Luka, tiga Jana Luka. Jaman tiga mung sajuga ingkang minangka wewaton yaiku jaman Tirta Yuga. Winastanan jaman Tirta Yuga wijam jagat ingkang gemelar tasik ngawang wuwung. Tan wonten titah aning arta padha aming wonten wewanen catur warna iku Surya Candra Kartika miwah bawana. Sinegekang muring kondo gentos ingkang sinagara bawa. Anenggih negari pundita punika ingkang kaekwa didasa purwa. Eko wilangan setunggal adili nangkung dosa wilangan sepuluh purwa iku wiwitan. Senajan kata titaking diwa ingkang kasongan akoso sinonggeng meratiwi. Kapiting samudra kathah ingkang sami anggono raras. Nanging mboten kadya negara Ndwaraka ya negara Ndrawati. Ndwaraka tresipun panggenan pambuka Ndrawati tresipun manging rasa. Pantes kena yo bukaning cariyos awit. Ngupadya negari satus mboten pikantuk kekalih senajan to sewu mboten jangkep sedasa awit. Negari Ndrawati negara kang panjang punjung, panjang pasirukir. Lojinawi gemah Aripah Kerto Turaharjo. Panjang dua pocapaning projo punjung dua luhur kawibawaning Narendra. Pasir iku samudra, ukir iku gunung. Negara Ndrawati kata pagunganipun ngeringaken pesabinan, nengenaken benawi, ngayunake bandaran ageng.
Lotul singang saroti nandur jinawi murah kingang saroti nuku. Gemah poro kulokan semil maku dagang siang pantar ngeratritan ono pedute. Labet datan ono sengsayan margi. Aripa poro kulokan semi dumunu watosul betikito. Saking kateng wismongan seketinggal jejel apipit aben cukit. Tepung tritis papan biar ngatus ketinggal rupak saking rahar janing negari. Kereta tebi saking para muka ingon-ingon rojo koyo. Lembu maso iwen yen siang sami agelar ing pangonan. Yen sonten sami wangsul bering kandangipun piyambak-piyambak. Raharjo noroki suming pedisunan sami tenter wungkul langgunya mangulah tetanen. Noro projo menteri bopati sakpan karipun sedoyo sami limra bijaksono. Limpeting kawruh putus marawajib bangoreng projo. Poro menggaling ngayudo siang pantar yang ngerati tansang gigladu lagri dani meparang ambing sang jaring poro prajurit. Poro kulokan sami dumunwot selpetingi do dusun ngadusun. Mboten-mboten kula kang semile mampan durjana para padu cicing lan warujo runtik mboten wonten. Sedaya sami sayek saha kapti sareng-sareng mundi deng Gusti Ngupati karaharjaning negari. Sayek negari ndurmati negara kang gedhe obrada kuntarane tur jembar laladanipun. Kartan Narendra kang sami sumuyut sumawitotan karo ana bandha yuda. Among kyung yun mering poyan ing kautaman. Ingan sepak sami manglungkang tebi sami tumiyung. Sami waso klondong pangarang-arang peni-peni rojo peni guru bakal guru datingang kinaryo panungkul. Sinta penegang penalenggah ponkosi gading dampar kecono iku Narendra Duraka. Wanang kesebut Prabu Sri Bathara Sraya Sang Prabu Narayana ugi jejul Sang Prabu Kesawasidi ya Sang Prabu Trimurti ya Sang Prabu Harimurti ugi jejul Sang Prabu Padmanaba Marwasinata jejul Prabu Kresna Kresna werdinipun cemeng awit Narendra Durawati cemeng pasareranipun balung sungsumi wahru diranya yen sawunga sawung cemani. Sinara nata Narendra kang bare budi balaksana asih tresna maring kula dasih. Karep maring dana marang kula kang sami nandhang kasengsaya lirih karep maring obor marang kula kang sami nandhang pepeteng. Karep maring teken marang kula kang sami klunyon karep maring buga marang kula kang sami kluwen. Rep sidem permantun ono banek walang lisik. Samirono datel mampa poto persotan ketinggal obah ingkang kapian soming suatan pesingkuk tuin jala. Ingkang samnya munyo salu gering teratak rambat. Tuin suatan ingap digending panik kemasan ingkang sami nyambut karyan ratu. Kepirang pating celeng kerang, pating celeng kering imbal gantil mondoro gotekon lemes sengering pananggilan. Sinonoto Prabu Sri Bathara Sraya Sinuwa kelenggawan kosi gading damar kencana ngagem lelemai babut prina deningang binati kemuloretno Sinonoto lenggah kaya bedo sarimpi manggung ketanggung ingkang sami ngampil upacara nata banyak dalang arduwalika sawunggali kacumas dwi panggo kang sarwarna Sinonoto lenggah sinebaran sari gondo widuli sejebatan kasturi kinebutaler badak kanan kering kongas gandenipun sang Prabu. Sini kekang mure kondo awit toto titik tentering projon duroko kalamun ginung sedalu mboten jangep sedalu sak dinten mboten jangep sak dinten sinuta bergeng sebon ngabian toro noto pengaran pati putra noto ndurwati satu bagus beranyak pangandikanipun lantik panggeraitanipun
Wasis ngadi busun orang nggo busun kang sarwe dipeni iku kang kekasih Raden Sombo ya Raden Wisnu Bronto ya Raden Purwodegondo. Pisane pun Raden Sombo ngrengaken pisane pun kang paman satriya Solo Bumi bebetan negari Nuraka iku kang kekasih Raden Setyaki ya Raden Padmanegara ya Raden Banyak Kapalaga ya Raden Singawurangjaya. Sinata pun kang sepo mungeng wuri merongko dalem patih widado putus warwati pangunin projo iku kekasih kekena patih budo sini kegang moreng kondo nalika samana sinata kepan sombabar sabdo pangtiko kawi jiling desa tian sembahir yang ulun kapur beri sangur bengrat si mawe buka saweku Thank you.
menyang sesongko. Wayahnya lagi som marah rinenggoing pori yektiono sir mandoyo on mandoyo sekaring kismo Sulatri kapetaning Surya dining wang kawa sumumbur saking sarira Risang Narendra Lela Lela Risang Nalendra Sukmeng Nala Ron Stiyas Mara Dewa Taning na la saliro madibya dibya dibya jaye Sang Anatwalon ngendika on Yang sukma dilinangkung mugi ingsun pinaringan karahayon sombo kula nuwun dawuh sabda pangandika Kanjeng Diwaji pepundhen kula sun uningane wis kaporo dangu ingkang dadi piswanira kanthi raharja sombo nuwun inggih kepareng unjuk sulwatur katurunan ngandhaping apa pisunipun putra paduka klumundi keluhuran dawuh timbalanipun Kanjeng Diwaji Karmagung prabawanipun Kanjeng Diwaji ngarmentak mateng pisuanipun putra paduka kula. Ingkang punika dados rana lusrah harjo. Mboten wonten sampe kala setunggal menapa Kanjeng Rama. Syukur bagyo sewu. Langkung rumiyin putra paduka kula nyosaken sungeming pangabekti kanca wonten ngandhaping pepadha. Iya. Pun Rama nampi kanthi karnaning penggalih. Ora liya pujah tutinipun Rama kebat katampiya sombo. Nuwun inggih Kanjeng Rama, keluhuran sabda paduka kawula tampi asta kali.
Kawula pun di wonten mustaka kula sencang wonten pucake rekmor mentak menteng pranaja. Mugi ndadosaken jimatra daging kayuwana Kanjeng Rama. Iya, muga-muga kula sambo Setyaki kula nundhaw sabda pangandika Kanjeng Prabu. Sun uningane uga wis ana antaraning dawuh mupisane jeneng para kanthi raharja Setyaki kalutun. Kapan ngunjuk semula atur katurun dengan daping bodoh Isani pun ripot kau gulomun di keluguran daun timbalani pun Karono agung nukur kau peparinging bator dengan mentak meteng Isani pun ripot kau gulus yakin datus rono Lulus raharjo mbak terbonten sampai kerus tunggal menopo Kanjeng Rabu Iya syukur setiaki Engga mereka kapan ripot kau gulom nyausakan sungeming pangabelti sembah gulok konjuk Pun dengan daping bodoh pun kakang nampi kanthi raos lega ing penggalih. Ora liya puja atutine pun kakang kebat katampi ya Setyaki. Alun-alun. Kurawalan anggen kula nampi pinundi wonten mustaka. Rumentak wonten ing pranaja muga ndadosaken jejimat ripa duka kula. Muga-muga. Udawa kula nun dawuh sabda pangandika Gusti kula kang sinuwun. Raharjo Piswanira kakang Udawa. Kawula-nun kapar ngunjuk sumatur. Iswani pun yang ngabdi udho saking apatian mundi keluguran daun timbalani pun yang sinuhun. Iswani pun yang ngabdi wadri ngarso pekantuk nugroko peparingin batoro ingat mentak yang ngabdi udho dan serolus laharjo mbetu-betu sampe kalau setunggal pun opo. Nuwun-nuwun sewa kepar yang ngabdi nyosakan sungeming pangabeti sembaklo konjuk wadri ngandaping upodo. Iya. Kakang udho sun tampikan di karnan ing penggalih. Ora liya pujah tutining sun kebat katampiyo. Alun-alun. Kalau tampi astro kali kemulapun dewa dan mustokor mentak putering pranaja dadet jimat ingkang abdi udawa Muga-muga Ngejoba soko iku udawa Pisoni wadah sunawe cedak ndak raketake Sadur ngingsun medarake ingkang lagi sun penggaliake siang patring ratri kaporo ngarso kakang Ingsun narso mundut atur palapuran niro Pakartining para kadang noro projo sumrambeng para kewula kang dumunung aneng sakjroning kutha uga kewula kang padha dumunung ing desa ngadesa Alun-alun ngestuaken dawuh sadheripun ingkang abdi udan nyun kenging samudra pangsami matura kang terwaca kakang Alun-alun katitih saking pakartining sedaya para kadang noro projo menteri bupati sak pangkeripun Sedaya sami limrah bijak senolim peding kawruh putus nemateng wajib pangoring projo Sumarabait mateng poro kadang menggaling ngayudo siang pantang ngeratri tansang gegladi ulah keridaning peperangan Mateng sang yaring poro prajurit Engang meriko bilih sak wanci-wanci negari indorwati wonten parang muka saking sak njamani langkah Podok engang sinuun kulatri danin deringang skeco Bagus kakang udhuk Alun-alun Sumarame pun batang para kula ingkang dumunung wonten salebeti kitha ing dusun ngadusun Gusti. Mboten wonten kula ingkang sami lumampah durjana mara padu cacing lan manuju runtik mboten wonten. Sedaya sami sayeksa kapti sareng sare mundi dawing Gusti ngupadi karah harjaning negari. Mekaten atur palapuranipun ingkang abdi saking patihan konjuk ngandhaping padha. Yang sukma mustekaning jagat. Kakang Udawa kalurun atur palapuraniro agawe sukor naning tiyas ingsun. Lho niki. Amarga iku-iku mau iku pakarti kang wis becik muga lestariyo sadangune Kakang. Kalurun niki. Kelukuran dawuh paduka ingkang sinuwun kawula puni dados jimat ingkang abdi Udawa. Muga-muga. Sombo, kula nuwun dawuh pangandika Kanjeng Rama. Aduh, sun awet cedhak ndak raketake. Apa boyo kang dadi guguping tiasira nalikane sira tinimbalan sowan sombo lir sat pating sun tumeling mangu lati Pito endah kang wardi ong
dering taman anon anon Sekarwarsi iki menyuting tias boyoto jatuh kromo Kanjeng Rama kapal ngunjus meluatur maturo kang terwaca gula buah ringgi duk nalikanipun putra paduka gula mundi keluguran dawu timbalanipun Kanjeng Rama ingang sak kelangkung wanter ingang puniko manaipun putra paduka gula kadosinam bering gelap lepat Kanjeng Rama upamnya putra paduka gula semerat dumateng kebiaring kilat buatan semerat dumateng dateng ing gelap Kanjeng Rama. Upanya panjang putra dumawah kumutang selo kumoloso kemik pior manak lo kados panjang putra dumawah kumutang selo kumoloso kejut kemitering manak lo kados kambengan salo mbepinan jerwonton sama dianing alun-alun keterak maruto genggetir kemitir termendung kalian maras Kanjeng Rama. Lho kok siron duhi pinemu singgo yang ono kuwi ketemu pirang perkara noninggih Kanjeng Dewaji awit pisanipun putra paduka kula wonten ing asring kagungan purba wasesa aming paduka Kanjeng Dewaji ingkang punika pisan kula wonten ing asring boten namung badhe tadha pesuryan Kanjeng Rama badhe kadonjang sumangga ngastokat cumak sumangga jojo katika sumangga jonggo boten badhe ngantos salu guting kolang-kaling pinara sasra Kanjeng Dewaji. Oh kaya ngono. Nanging yen siron wipin mu kaya ngono iku iku rajineng kadukuani kejaron anggone Ramuwu Samba. Pun Rama senajan ton darbe wewenang nanging ra ora bakal tumindak ingkang sak wenang-wenang. Negara Ndarawati kuwi negara hukum dudu negara kewan. Yen ngejaba yen negara kewan patut wae. Kewan kang kalahan dadi panganane kewan kang menangan. Kewan kang bodoh dadi panganane kewan kang pinter. Negara Ndarawati rak negara hukum. Pun Rama maringi pidana marang kewula kang luput. Tumibaning pidana paukuman saimbang lawan gedhe keluputaning ingkang anglakoni. Nuwun inggih. Ranorane ana kewula ndarbe keluputan sakit njero pun Rama maringi pidana pati iku ora. Ngejaba saka iku ana pangandikaning para sesepuh sumawana para winasis sagala-galaaning sardula ana sardula kang mangsa marang sutane dhewe samandi-mandining opas Destaka uga ana Destaka kang gigit marang petite dhewe Samba. Nuwun inggih Kanjeng Rama. Keluguran sabda ingkang kawedhar punika ndadosaken asepipun manah kula kados sinaraming tirtamerta Kanjeng Dewaji. Ah ngono kuwi anane dadi aja kaduk wani kejaron anggone muwus marmo sira sun pije mangarsa Samba. Nuwun inggih. Amarga sira yoganing sun ingkang sun gadang-gadang ing tembe nejo sing kaake ngaluger wisuda dadi ratu ing praja Ndarawati Samba. Ingkang iku mumpung sira sih muda sesemampurita ngepadi kautaman. Muga sira dadi ratri Ndarawati ing tembe ndarpe lampah berbudi balsana tansah asih tresna mring kula dasih. Nuwun inggih Kanjeng Dewaji keluhuran dawuh paduka Kanjeng Dewaji kawula pundi dados jimat ingkang putra kula. Muga-muga. Siaki ulun nundhawuh sabda pangantika Kanjeng Prabu.
Sumawana Kakang Udawa, kula nuwun dawuh pangandika Gusti kula kasiluwun. Wigatining pisowanan ing Ari Palenggan iki. Nuwun inggih. Kalamonpun Kakang sinawang saking Mandura Kawistara anggone kembeng Sungkawa nandhang Badra Irawan siyaki. Oh, nuwun inggih. Nuwun inggih. Sira padha sun paringi ngertos apa to kang lagi sun penggaliake ora liya mung menggalake bab sumpenan. Nalikane wanci gagat raina ing ratri Respati Legi. Pun Kakang sakjroning nendro nguningani bumi kasatrian Madukara tukul gelagah pengalang-alangan. Den babat enjang sore tukul, den babat sore enjang tukul. Iki kang lagi sun penggaliake. Kresna rumegating cakraniro, kinadus karwijaya kasumat. Elingono sagunung rong gunung, yaning Sang Aji Tiwikrama. Ingkang mriku kepareng ripa duka kula nyuwun pepadhang werdinipun sumpenan ingkang mekaten kula wau ingkang nguningani paduka Kanjeng Prabu ripa duka Gusti yakin nderek nyuwun ngertos alon-alon den arire wong kersa ora bakal sandi geneng-geneng ki mahanani dadi. Ayo senajan pun Kakang sakwetara saperangan pun Kakang wis bisa menggaliake nanging pun Kakang durung bisa ngendikaake marga amung kesusu mundak kesliru tundone ing mengko. Nuwun inggih. Nanging yen nitik marang pangandikaning para pujangga, para winasis, nujum ajar pendhita, parangan sumpenan kuwi ra ana telung perkara. Angka siji kawastanan titi yoni, angka kapindho kawastanan gondo yoni. Lah yen pun Kakang le nyumpena tiba wanci gagat raina iku kang den arani kadoro dasih. Iku dak lan dawane bakal ana kasunyatane. Adoh lan cedake bakal ana kasunyatane. Iku iku mau siyaki mula sira kabeh padha gedhekake kaprayitnan. Yen ora luput pun Kakang bakal tindak marang Madukara. Sigra bala kang tumingal acampu sambyo medali leretatit wileting godo ong muntarnyo mangundoniti menjang Sang Haji Mijil latinyo ngendali wuwus Amen.
Partoko gelap beli selanat laku netlik ligani. Nuwun sewu Gusti, kepareng ingat di minggah suan wonten ngabiyantoro. Gusti nyuwun dawuh Gusti. Kakang Udawa, kula nuwun dawuh pangandika Gusti kula kang sinuwun. Engsun ngendikaake bab perkara sumpenan durung paripurna. Iki kapiyasa ana swaraning denawa ingkang pamit arsa munggah sowan aning Stinggil Pinaturata. Nuhun inggih. Senajan to iku buta, iku tamu saka mancanegara. Ingsun lan sira kabeh wenang ngormati. Petukake dingendikani sun pangrengake munggah sowan aning Stinggil Pinaturata. Lan sira kabeh padha ngedhekake kapraitan kaluhur iki ngetokake dawuh Gusti kula kang sinuwun nyuwun tambahing pangestu. Sinokarto. Titahing dewa ingkang pepasthiyu. Klajuking candra rogon jenglek sakubuk ranggon gedene. Pasuryan mindo singa barong netra lir baskara kembar gurna kaya cantuking baita tutuk mindo ing guwa. Senajan denawa sanes denawa berkasakan sanes butuh alasan. Denawa saking negari rancang kencana. Pepatih keraton rancang kencana iku ingkang nami digya Kala Ludra. Mila senajan ta buta ngagem busana anteni punapa ta agemanipun. Ngagem jama mas sungsun tiga kinajengan Garuda Mungkur. Ngagem sumping mas ginepeng ginubah soreng pati sinangga praba kencana. Rebo gimbal micil midangan kiwalawan tengen. Sengaja den udal-udal, sengaja den adul-adul. Kulambrang nutup piraga, kelajuk ing candra. Kados alas gung liwang-liwung. Nalika samono sigra. Hambabar panyuwun. Kapareng kang abdi nyuwun.
dawuh. Menapa kula kepareng ngaturaken wigatos kula suwan lan ngabyantara. Gusti, kula nyuwun dawuh. Menapa kula kepareng ngaturaken wigatos kula sowan, Gusti? Samba, kula nuwun dawuh pangantika Kanjeng Rama. Sira sen paringi dawuh murba marang pisuwaning denawa kuwi. Aja tuna dungkap. Samba, nun inggih ngestoaken dawuh. Nyang sesongko wayah nyoladya sumaran rinenggeng purin yakti anasir mandaya mandaya sekaring kismon Julatri kapitanin Surya dining wangkang poro antira sumumber saking sarira kepareng mitrang panjenengan brepeki kula sinten panjenengan? Iya. Kowe durung ngerti karo aku uga durung ngerti karo kowe. Inggih. Kowe tak ngerteni ya. Nun, kowe tak ngerteni. Inggih. Aku iki putra Nata Dwarawati. Nun, putra Nata Dwarawati. Sinten aku? Oh, inggih. Oh, inggih kepareng kula miterang. Ya, kepriye? Kula nyuwun ngertos yen panjenengan sinten. Aku putra Nata Dwarawati. Oh, inggih. Putra Nata Dwarawati kene. Oh, putranipun Gusti Betara. Iya. Oh, inggih, inggih. Kekasih sinten panjenengan? Aku sing kekasih Raden Samba. Nun? Raden Samba. Oh, Raden Samba. Raden Samba. Ming setunggil. Ana maneh? Raden Wisnu Bronto. Oh, inggih. Raden Wisnu Bronto. Wisnu Bronto. Iya. Dasi wonten malih. Isi. Napa malih? Purwadiganda. Nun? Purwadiganda. Purwa? Purwadiganda. Niku jeneng malih. Iya. Dados telu. Raden Samba, Raden Wisnu Bronto, ya Raden Purwadiganda. Kaporo isi ana maneh, ning cukup telu wae. Oh, inggih. Nggo mengko sore, ngerti?
Inggih, matur kesun. Inggih. Wong kowe buta sepiro-piro entek masa ora. Inggih. Kepareng kula badhe nyuwun miterang, kapiye? Kula mun kepareng sowan mriki sampun kepareng ngaturaken wigatos kula sowan menapa dereng. Durung badhe kados pundi? Aku tak ngerteni jenenganmu dhisik. Napa nek? Aku durung ngerti jenengmu to? Nggih. Aku bakal ngerteni sapa jenengmu, negaramu ngendi, ratumu sapa, yen kowe duwe ratu. Nggih. Dados kados pundi? Lah saiki wangsulana dhisik. Jenenganmu sapa? Napa nek? Jenenganmu sapa? Jenengan kula. Iya. Nggih. Enggang sudi nimbali dateng tetengering raga kula. Kula enggang nami Digya Kala Ludra. Digya Kala Ludra. Napa nek? Jenenganmu Digya Kala Ludra. Dibyo. Member pancen. Nggih. Ayo. Digya Kala Ludra. Nggih, Digya Kala Ludra. Ayo ngono kuwi. Negaramu ngendi? Napa nek? Negaramu ngendi? Negari. Iya negaramu. Nggih. Negari kula saking negari Rancang Kencana. Rancang Kencana negaramu. Nggih. Duwe ratu ora kowe? Napa nek? Kowe duwe ratu apa ora? Mbene bocal. Lho sing dibuang ki apa? Ratumu ki jejuluk Prabu sapa? Duwe ratu apa?